Baros gila. Nanti tak kasih lagu dari Medan ya Ibu ya.
biar loro dulu bar maem deh. Satu
sama. Kok pas kini apa bojone bola
bali menggawe gelaneng rasa rasa tresno sliramu ra bisa jaga selalu terbayang.
bayang. Aduh aduh sayang, aku kan nandang kasmara. Alayong alayong jroning batin montang mante kaya Oh,
neng orang ketanan mripate. Lala prala awe awe. Owe owe owe. Owe owe owe. Kamu ka rasa atiku yen anyawang esem lan buyungmu. Yes.
kuton kuno lawu ketan pariwisata dina minggu muda-mudi asesan oh.
Jom sadiren ayo sadset. Puspita.
usah yo mudo. Kabel lelaku
tamu undangan yang berasa mempunyai mobil dengan plat B1751 RKE, mobil Brio putih plat nomor B1751 RKE, dimohon digeser karena kendaraan mau keluar. Mata sudah pun. Ayo.
Sungko, mari Sungko. Makai lor hati juga nih. Kita lihat dulu.
opo slira katanya ngajak nyawer. Yo.
Jamal, Wong Ayu, monggo Mbak Tuti, Wong Ayu yo. Bapak Jawa.
sound system RK audio sound system. Mas Gilang, nanti ada Joko Tingkir. Thank you.
Oh,
kucing katur lumantar Nyu Cahyo Mudo. Spesial kagem Pak Haji. Juragan ayam. Juragan ayam. Ya Allah. Ternyata lho Pak Haji iki lho ya. Tenang, kok mulai nggawa 5 ekor. Kandane kok. Ekor. Oh, tukang ciki kok ya. Pak Dino. Pak Dino iki piye to? Juragan ciki nggih. Om Setra. Kamal sugeng siang dong tresno. Siapa yang mau joget sini ayo cus.
nelongso rasane ati. Ayo titik apa lakon aku melu duweni jamu di dalam versi Indonesia jamuan. Bule matang adi aku lah ada semut durung rondo ojo di awut budi sepaneng batin yen ulah bisani yawi ulu ngati ora bakal lewati asyik. Jebul metang ada gula ada semut aduh rondo aja diawut karo duit aku ijo gula ada semut durung rondo aja diawut siap monggo mbak e sama
Lovers Indonesia. Kurang kencang, mana suaranya Gina Lovers Indonesia? Mana suaranya Gian Tati? Gini, Pak Manten, mantas Pak. Monggo Pak Haji. Sayang. Sayang, tak kancani. Sing kono mari ra teko. Semoga lagu album single saya Gerbang Ruang Lio bisa diterima di seluruh masyarakat Indonesia. Amin. Wong dadi wong aja seneng karo garwane. Aku wis seneng kok. Ya wis dadi kaya ngene iki lakone. Lah nggih. Nah. Iya terus. Kakang rondo aku muntah wisan. Wis sampe mlokek lho Mas. Kok bekas tukang kendang kabeh ora. Ning ngopo sliramu Rindu wangi.
monggo paloko. Yeah.
Riok, Riok Gendeng, Cikampek. Pogom Joko. Segiti Oh,
wengi mong tansah kelingan kedanan rondo ibarate kodong gayuh lintang hae hae Pak Haji wayahe. Ya. Bojo loro. Bojo loro. Deni tabuh kendangmu. Ket mau dolanan HP bae kancane keringeten kok. Padahal Pak rewangi. Ayo Kak Ita. Ya Bapak Purnama sampai diatur ke kelangan ke danan Om Sembar Mulyo. Langsung kemauan Kang Mas, loro ati loro, spesial Pak Haji Parmo. Monggo monggo. Selalu amin.
Niki kangge Miak Sisasono diaturke tetes sing tresno. Semoga pisanipun ingkang mijil saking Sragen, Mbak Tuti Nyu Cahya Muda. Campur sange wong digawe. Buat ibu-ibu yang bernuansa kuning, selamat bertugas, selamat beraktivitas, ke bapak-bapak panitia. Oh,
kita tunggu nanti request lagu yang di studio satu nggih. Dimas Bagus. Dimas Gino. Sampun wonten nawala saking panjenipun Ibu Suparni kang hamaku gati. Mangke Bundari Ekawati maju bablasaken kadung tresno. Tresno iki ora mampu saya suwe saya tambah. Neng kalbu, jauh
Pindah
wae bisa dadi kelompok. Jalanan, lenjani.
sepul terus amuku sepul Yucah yo muda Terus